Angira yang ngapusi kowe ngabati wong liya. Sejarahe sapa iki? Urip tansah kaya ngene. Nangis batin ku kesiksa, udan tangis saben dina. Lagi sing diatur ni Bu Limbu mau lho. Ini jawabane jarane. Nelongso jroning hatiku, hatiku tansah nelongso. Sampun nelongso mah, kula tetap setia dan siap mengenteni. Apa kabeh lalakonku kowe tega larani batinku, urip tansah kaya ngene. Omah omah wis ora ana tentreme, hatiku tansah nelongso, udan tangis sasat saben dina. Tak gondeli tak tresnani, ora ngira mung tansah kapusi. Ora-ora aku nek ngapusi. Nangis, nangis ati nelongso, yen kelingan tresnaku digawe lara. Nangis, atiku nangis nelongso, ninggal aku ngeboti karo wong liya. Lila aku kudu lila, lila kowe direbut wong liya. Najan uripmu wis mulya, mbok yo eling atiku kesiksa. Asik yo purna malas iki kembange wong janjar. Kowe tega ngrani batinku, urip tansah kaya ngene. Saben dina tak gondeli tak tresnani, ora kira mung tansah kapusi. Nangis atiku nangis nelongso. Ayo ayo la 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 jos
Sabar sauntawis.
lagi bro. Sarang Purnomo Laras. Langkat kabilut sarang Bademo Raja Mulyo punya. Karang kates bendungan bawa kon malang kinclong kinclong banyu ning gugah kenangan saben lewat tumuju ing brang wetan loh tumetes atiku langgah jajan son elos elos terimane koran lawas minum koda tiga sure catur netro laras tembang asmoro sumiliri angin gugah rasa mbok yo eling ngaturaken menuju rawuh kudu ora koma sugeng lurae kalegatan gurang garek kasekit cakal lenggah sinambi angedapi daharan sarta unjuran karang kates ninggal tresno aku gowe nate sumpah prasno ilang mus prosa iki ono ing ati
janji suara ati mung tansah ngenteni karang kates ninggal tresno kang sejati sik to karang kates sorengan Pak Lurah Kresek ketemu Bapak Karpe Jalur Nomo Laras Mahkota Audio Sonidan monggo Mbah Bayan Radio Sekar Bilis. Ben lewat tumuju ing drang wetan loh tumetes ati apa lega cecer teman-teman juga ya. Ayo wong sing tak tresnani
apa. Yektene mung kepranan barang kang